Udin peh ning gone dulure ya semangate ngono le Caca. Semangat-semangatno Din ning gone keluargamu dhewe. Ning daleme Bapak Siban sak keluarga alhamdulillah melu seneng wong Mas Udin iki wis padha karo dulure dhewe. Berarti padha karo Pak Siban iki wis tak anggap keluargaku dhewe. Melu seneng kajate wis lancar ora ana alangan. Malah kaporo aku matur nuwun banget ndek sore aku digorengke ndok. Disambelke wah jan luar biasa. Matur nuwun para pendarat-pendarat wis di rumati kaya keluargane dhewe. Dongaku siji muga-muga ketoprake lunga rezekine tansaya teka amin Allahumma. Ora ngono lho biasane dagelan metu iki wong wedok-wedok iki do resik lagi kok ijeh do utuh. Ora do bali iki apa ora ngantuk to. Jane ngantuk ning dimpetae nek sampean kondur eman-eman. Toprak apik-apik ditekakno kok pati nek ora didelok lak mbuh eman to Bu nggih. Ning ya gayeng tenan pancen. Ana sing sikile dijemujungno ana sing sangga uang jan pokoknya sehat-sehat kanggo dulurku Tegal Dawa sedaya kemawon. Bengi iki wah bejo-bejane wong urip ki ora kaya aku kok cah. Biyen aku iki wong ora duwe ning saiki aku dadi wong sugih mergo bapakku iki saiki wis sukses. Omahku saiki ya wis apik, sandanganku ya wis apik. Loh, Ratu Blambangan rawuh. Sugeng rawuh. Tok das moncot. Kok kaya minak jinggo to? Aku danani ratu. Lah pakaiane sampean iki lho persis ratu kok, Pak. Wong sugih. Apa mabyor sarwa gumebyar malah kaporo wah saiki sandangane lapisane emas. Mas mesti duwite akeh iki pomo didol iki. Lho. Iki emas ya ora ngetoprak aku. Mote emas. Oh, alah bener. Lem ngetopraki jane pirang tahun to, Pak? Wis suwi. Lah nek suwi kok mbok mentai. Kocape iki ngono lho, Pak. Iki kocape monte ning ketoke emas ngono lho. Lah ke menika caping kok nek ana wong salah paham aku mengguri digewedhik ndasku. Iki dijipuk darani emas keri-keri wong ora emas, gewetun. Ya embak-embake. Wah, jan sandangane saiki mabyor. Seneng ya Pak dadi wong sugih. Lah jebule wong sugih lah ya seneng ya senep. Senenge piye, senepe piye? Senenge samu barang apa ae arep nondi-nondi kecukupan, keturutan. Senepe nek wayah bengi gak iso turu. Masalahe ya mikir donya aku nek dicolong wong. Wani ngunde sapi 8 ae ndase ilang kabeh ngono. Lah sapi kok ndase ilang colong sapa to? Sing ro sapa? Amedut dinggo ndas barongan apa. Dadi kowe iki bingung, Pak. Iya. Perkara duitmu nek wedi nek dicolong wong. Heeh. Ya carane to, Pak. Saiki iki wis modern. Carane Duitmu akeh, simpenen ning gone bank. Lebokno ning rekening. wis tak lebokno rekening malah jeglek terus kok. Lho. Mbok lebokno rekening kok jeglek. Ya ora kuat kakek olehku mbayar. Lho ora ngono iku rekening apa? Listrik. Lah. Oh alah. Pak bener nek katrok iku. Jare rekening. Kok iso rekening listrik iki gandeng cenenge apa? Dia padha Nek rekening. kanggo nyimpen duit iki ora rekening listrik ah, Pak. Apa? Rekening bank. Bang apa? Duitmu dolon bank. Dolon deposito. Alah. Ben metu bungane. Duwe metu kembang iki ndak rugi. Yo prei aku. Aku tau. Bati kok malah rugi. Alah, duit dikek ning bank kok metu kembange kok. Bati yo malah kaya wong nyekar. Aneh-aneh ae. Iki ya salah tampa neh iki. Lho kok iso salah tampa iku? Wis tak karepno ben ana bungane ora kok terus duitmu ditukuli kembang tenan iki ora.
bunga iku tegese dhuwitmu ki manak ngono lho. Oh, berarti dhuwitku tak rabekno ning bank ngono, karo bank ngono. Ben ditengi bank terus manak. Walah yo angele. Lah piye? Dhuwitmu ki dadi akeh. Kok iso dadi akeh piye wong dikek bank maune tak sebar terus dadi nglumpuk kok iso akeh? Walah yo tak arani berkembang wedi nek tukuli kembang. Tak darani manak jare malah rabi. Lah iki piye lek ku jelasno iki. Ngene lho. Kowe nek nabung ning gone deposito, biasane kok dhuwitmu sing maune 1 juta umpamane. Yo. Kowe nabung 1 juta. Iki nek mbok benke nganti suwi, dhuwitmu iso dadi 2 juta lah gambarane ngono. Sing ngekeki sapa? Sing ngekeki ya PT Bank. Bank goblok iku. Lho kok bank goblok? Bank sapa? Ya sing duwe bank. Wong tak titipno bank tris iku malah entek dinggo ngrokok. Ya beda Pak. Oh mbok titipno bank tris ya entek bank tris ya tunggale manusa. Ora bank tris. Bank Indonesia. Bang lho rak mara ning Jakarta ngono. Lah apa marane Jakarta? Lho Bank Indonesia ketoprak kok ana Bank Indonesia. Iya lho ki mangko ngrembug Bank Indonesia lho lah apa? Lho ki ketoprak yo rene bank ya. Iya ya. Wis paling enak nggo nanggap toprak neh iku mang. Lah iki aku setuju nek iki. Lah ora setuju piye wong saiki dhuwit akeh aku wis kena Bank Mogol Bank Mogol terus dienggo tuku son neh engko. Karo tuku lampu, aku mang digremengi wong kene. Gremenge piye? Dur, ketoprakmu saiki megah tenan. Iya traide aku ngono. Ora sesuk Mogol kon tuku lampu kok 101 neh ya ngono. Lah napa? Oh, toprak kok koyok ning kota. Lampu. Aku yo terus ngene, aja neh kok toprak, selawatane lampune kemepyur. Aku wis omong karo Mogol, aja kalah nganti karo selawatan. Iki rencana yo. Iki kan lagi loro. Iki rencanane wis dikek 6. Walah kok akeh men, Pak. Iya. Engko terus nek ana wong mara ameh nyuluh kodhok ta apa tak kon jupuhi cocok. Oh lah gendeng lho. Wong lampu iki kanggo ketoprak. Jenenge lampu lighting ku ya penting kok, Pak. Lah iya iki lah. Sapa panggung tanpa ana lampune, tanpa ana lightinge ya ora bakalan iso gumebyar. Mergo nek lampu iki padha karo sengenge ya. Iya, lah mula sebabe apa lampu kok mekane padang. Ya ana setrume ana diesel iku. Ya ora mesti. Waduh. Lho itu ora mesti. Salah. Iya. Sebabe apa lampu kok ketok padang? Yo dikei setrum diesel ngono genset. Berarti anggere ana setrume ya mesti bisa padang. Ya ora mesti. Lho kok ora mesti? Lah mixer sing digawe son kae kok ana setrume ora mekan ayo. Mekan. Ora disumet. Mixere sumet ta, kok ora mekan. Mixer iku lah ya setrume akeh kok ora padang. Mixer iku sumet, engko ora metu wonge. Masa iya? Kandhane aku tahu mecah lampu wonge metu wonge pecungul wong. Ora percaya, wong perkara lampu nek ana wonge mlebune iki lho teko ndi. Nek omong kayal kuwi kok, Pak. Aku dengi iku ngepruk lampu balik desa. Lah kok metu wonge? Iya, padha teko kabeh. Sawu sing ngepruk lampu desa lho metu wonge. Pecungul malah sing godi dhewe Pak Inggi. Alah, ora kok metu kok jerone lampu to. Iya, gak. Perkara kowe dikroyok wong to. Tapi ki kemang dungu kabar, Bro. Kabar apa? Ning Sulang. Rumah sakit Sulang iku ana apa, Pak? Ana wong lahiran metu lare. Aku ya bingung ana wong lahiran metu lare. Iya le. Metu lare tenan, Pak. Iya ora percaya metu lare tenan. Metu lare tenan. Ora percaya iku mah. Mosok to, Pak? Wong bentul lar kok dia nglare kok iso diadani barang. Lho. Lah kok iso iku piye? Iya metu lare. Metu lar koyo lar pitik, lar manuk ngono. Sing ngomong sapa? Lho, lha jare metu lare. Lah mbok kon metu singa. Lho kowe dhewe sing kandha nek metu lare kok iso. Lah ya anggere wong metu menawa diperkosa karo pitik menawa. Cah edan. Lah nyatane metune ana lare. Umume sing metu lare lak ya manuk, pitik. Yo gak nek manuk ya metu piye?
Nek pitik metu kutuk, ndok. Lah iya tapi kutuk piye kan ana lare ngono lho. Yo ora ana. Lho lah nyatane iku lair metu lare. Pitik iku metu wulune. Nek lho, meteng tenan aku melok kaget. Lah kuwi jane wah kuwi ajaib Pak kuwi. Kok ajaib Kuwi wis so viral kuwi. Alah lumrah kok. Ya ora lumrah wong bayi apa metu lare kok. Lah umume sing duwe lare lak kewan sing iso miber. Bocah iku basane apa? Lare. Lah iya. Bocah metu lare. ana wong lairno Metu lare. Kowe kok kakan mangan gondok-godokan iki mangan apa? malah goblok to. Ana wong lairan metu Lare. Mosok metu singa. Mboke tek dicaplok. alah bule aku sing goblok ya. Metu lare. Heeh. Ayo wis umum tak kira to metu lare lar kewan. Kemang jare mangan ndok. Heeh. Ndok apa sing paling enak? Ndok pitik ya enak. Ah, ijo ana sing enak neh. Ndok lare enak. Ya ijo ana sing enak neh. Ndok bebek. Ora ijo ana sing enak neh. Nah iki lho mesti bener. Piye? Ndok bebek. Ijo ana sing enak. Ndok apa sing paling enak? Ndogrok ning pekanan roh PKA yu katokan cekak. Oh, ino Kulino mesti. hobi. Kulino mesti. Hobi metu. Masyaallah jebule bapakku kulino to. Loh, aku ku mbiyen tok mbokem iku ya mbokem lah bekas LC, ya penyanyi. Mulane aku kepethuk mbokem, hobiku ya ning ngonoan iku. Mergo aku seneng. Mosok mbokku bekas LC, Pak? Gak ngono. Mosok to, Pak? Mulane mbokem suarane apik saiki. Wong Dadi mbokku ki mantan LC. Iya, wong angger tukaran karo aku ora tau mring-mring mesti nganggo nyanyi ae. Nyanyine piye? Hmm? Le nyanyi piye, Mbok? Kaya India. Wong lanang trai matane. Wong lanang trai matane. Iku lagu apa? Iku lagu India. Dene angger tukaran karo aku ya ora tau. Mulane aku tukaran karo mbokmu iku emoh. Moh tenan. Emoh. Wah, berarti keluarga sing harmonis, sing rukun. Iya. Nyatane ra tau tukaran. Iya, lha oleh ku tukaran piye wong mbokmu saiki minggat nang maratuane. Oleh tukaran karo sapa? Lah mbok apakno kok nganti minggat. Ditakon nyumet uplik. Mbok mangono ndi? Keturu tae bosak tenan Lah wong duit ya wis nyekel, saiki wis sugih. Lah apa kok tukaran? Aja tukar padu, Pak. Lah terus Mundak nyumpeti rezeki. Kaya Mas Iban sekeluarga iki lho. heeh. Rukun keluargane, Ya ya. akeh dulure. Amin. Delok to sawangen duwe gawe ae nganti Walah tamune Banyu Mili. tamu no apa? Buktine kae lho, ana kerdus sing nganti kaya ngono tumpuk-tumpuk. Walah. Mas Kowe ora ngerti berase sisih kene delok iso tumpuk-tumpuk sakmono akeh. Walah. Lah iku mertandake nek dulure akeh, ana gula, ana mie. Iya. Malah kaporo luar biasa, daleme ya wis apik. Apik. Kamar mandine ya wis apik. Pas aku njaluk sambel mau, Iya. aku pipis mlebu ning kamar mandi. Wah, ana gombal kumbani iso tumpuk-tumpuk. Walah. Di saking Sasa. Kok kumban tumpuk-tumpuk iku. tenan ya, Nek Pak. ning gone detoler trae bakulan Mbak Encus. Bakulan sandangan tumpuk-tumpuk lumrah. Lah iki wong digawe sandangane tumpuk-tumpuk urung mbok umbah. Lah wong kancane wong sibuk arep digawe kok, Oh, Pak. iya. Urung sempet umbah-umbah. Iya. Sing apik neh iki enek, Pak. Pemandangan sing indah banget. Apa? Ana duaster ning cementel lho. Terus Ana kotang rupane ireng, mbah kotange sapa ora ngerti. Tukange sing tukang adang menawa. lah kotang menawa iku dienggo nambah udan. Oke kok ngerti? Lah aku iki lho mengguri mang karepku nusul kowe malah keceblokan kotang karo asker. Lho iya piye? Iya deh ana taline. Masker kotak iso ceblok iso nelungsep ning rayok. Iso kaya aku diadai.
Tali kotang iki ana lagune piye? Yo enek. Ndek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange. Iya. Saiki nela kok ilang sak slirane. Ngono kae Pak lagune. Apa kurang larang? Aja mbok gandulke to. Lah piye? Apa kurang larang? Saiki nek kowe ilang Terus ning endi nggonku goleki tali kotang. nah ya iku. Bener iku lagune Tali Kotang. Aku kaget atiku mbok ketak bantere. Mergo aku seneng apik suarane. Suara. Iya wis ngene ku. Ya wis ngono. Iso piye wong ana wedoke kudu. Ayo lagu engko nek apa pancen ana jalukan lagu ya dituruti. Ana mang lagu Sadurunge menehi lagu. Ya. Aja lali sing baku. Ya. Sedaya tamu undangan sing rawuh nderek ndedonga kanggo adik Hikam sing disunatke. Muga-muga dadi bocah sing soleh, dadi bocah sing pinter. Nah aku yo tetep Apa sing dicitak-citake iso terkabul. Jarine wong ngandhake dadi bocah sing taruna ngungkuli bapa. Muga-muga ya dadi bocah hikam. Aja mbok dadekno soleh. Soleh, Pak, soleh. Ya tetep hikam. Engko mboke pakne bingung. Nah, Lah kok bingung iki lah apa kok bingung? Lah kowe kok kementhus, kok iso ngeleh hikam mbok leh soleh. Sing ngeleh hikam soleh iki lho sapa? Ya kemang muga-muga dadi bocah soleh. Wong hikam ya hikam. Gusti, Soleh ya Gusti. soleh. Lah aku ndek bapak iso koclok 7 kecamatan iki lho. Lah kowe ngomongin soleh kok. Maksudnya iki ngene lho, Pak. Tak dongak apa tak arani soleh iki ora kok teges hikam iki tak leh jenenge soleh iki ora. Ning karepku. Iya. Takon selamat ngono lho. Lho malah neh. Soleh urung tutuk oleh nglakoni malah mbok leh selamat. Aduh Gusti, Gusti. Angele. Ngene lho. Hikam iki engko malah nglindur lho. Yo. Maksudku iki tak kongkon dadi bejo ngono lho. Talane iki Ban, ketoke. ban ana celurit ta ban. Lha arep dienggo apa? Ya cok cangkemem lho. Lah aku ki salah apa kok dibacoki lho? Pisanane wis mbok leh soleh, urung mbok lakoni mbok kon selamat. Lho malah guri-guri malah mbok dadekno tuwek bejo. Bejo itu kangson cung. Iki ndak perkara mangan sambel ndek sore apa piye lecet. Oleh goreng ndok lho nyeplok kasinen iki kalau tak imbarno. Kurang ajar kok ndekne mangan enak lho malah sing ijek mundhuk Al-Qur'an tak cokot malah uyahe ijek ngentok. Ora ngajar tenan kowe kuwi. Maksudnya iki hikam iki tak kongkon bejo. mbok arani bejo. Maksudnya iki hikam Iki tak kon beruntung terus ngono lho. Lho ya malah untung neh. Akhire kami kan jenenge iso umbru-umbru lek kami sewengi iki ana soleh, ana slamet, ana bejo, iki malah untung. Oh, ya, maksudnya iki hikam iki tak kongkon sing pinter. Ya nek pinter wis jelas pinter, nek gak pinter ndekne wis lunga disunatno mah. Melu aku diluk ya, Pak. Asik goreng neh. Ning nguri. Apa? Awar diselan. Ya jajan. Ora, Mie goreng. ora. Lah apa? Tak setrum lambemu, Pak. Diesel iku tau tak malah mat. Lho kowe iki baksane apa? Setrum mbok emut kok iso mati. Tadi diesel mati ya? Diesele mati wah, berarti kowe jaduk Pak ning ngono. Jaduk kapane wong aku terus ning rumah sakit 3 sasi. Lho jaremu bareng kowe
cedak diesel terus mati. Mati. Lho berarti kowe iki duwe tenaga dalam sing kanggo iso matekno genset kuwi mau. Solar rentek lho. Disedok didol. Oh, kere. Cuk. Dek Ikam. Dek, Kowe sing ndongakno kowe timbangane kok aku mbok. wis muga-muga sunatem dadi ngono lho kok. Mosok kok donga kok sunatem dadi. Ya wis jelas dadi wong genah disunat. Aja muni ngono, pambian niku sunat pindho ngono, aku bendina sunat terus ning kene. Jujune ilmuku gedang gablok. Angger diketok tuh mecungul ketok mecungul Kaya gedebok kae. lah ya muga-muga Dek Ikam ya tetep dadi Ikam ora dadi soleh ora dadi selamet sing penting rajin nggone ibadah insyaallah iso mituhu miturut perintahe wong tuane apa sing diangen-angen kok dadi kasembadan Amin ngono tak dongakno sing bocah sing dadi bocah sing Selamat. pinter ora slamet gak arane slamet nek dadi bocah sing pinter Ya. karena zaman sekarang iki Apa nih? kepintaran itu juga penting. Penting. SDM harus tinggi. SD kok M iku lho SDM, Pak. ora SD ya ora M Lah sing M. Sing M iku biasanya wis SMP nganti SMA. SD kok M. Salah Iki kedaden perasaan iku. kuwi ora penaneh iki mesti tekan M prainane wong wedok iki mesti. Lah iya jadi muga-muga bocah SDM. SDM, kowe ngerti SDM ora? Ya ora susu madu telur jahe. Nah. Salah, Lah. sumber daya manusia. Oh, Pikirane kudu pinter. Mergo apa? Wis ana unene kae sing tak andhake. piye? Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan seni itu indah. Nah, mangan karo sambel iku yo. Mongah. Ndoke ceplokane kakean kasinen walah. Oh, senengan. Matur nuwun. Nggih, Bapak Bapak Ibu, Bapak Ikam engko Sapa mbok leh bapak? neh moh. lali ya. Deban mbok leh apa neh selamat. Muga-muga Bapak Ikam yo tetep dadi Bapak Ikam. Ngono bejo. Pokoke berkah lan barokah. Amin. Nah, saiki tugasku Yo. ngibur para tamu undangan sing tesih pinarak Cocok. badhe ngersake lagu nopo. Cewek-cewek lho, Dik. Cewek-cewek Aku sing nek jeh nyawang kan setia nonton. wajahe cuantik-cuantik. Wah, jelas ayu-ayu to. Kaya ibaratnya zaman aku karo ibumu menjadikan kusumaning atiku to apa idaman pikiran. Mulane Wanita idaman. wanita idaman menjadi kusumaning ati ning ati ya. Iya, Pak. Iku Terus insya Allah menjadikan. Emang gak sida njaluk foto aku ya Ndek ya? Gak sida. lho ke mau dijaluki foto piye? Ya wong aku gak nggawa dijaluki foto. Terus ndadekke kusumaning ati terus Kusumaning ati menjadikan apa hati yang mengena di hati kita, menjadikan iso carane wong mlaku iki bisa bareng. ngono ya, Pak ya. Iso. aku ngerti nek cah wedok saiki ayu-ayu atok lahir saiki lah aku. Aku wis cara menungso ngono wis kasep kedaluwarsa. Pengen balik 6 neh. Ora usah wong mogol tuwa ya entuk 6. Lah kowe apa duwe cita-cita pengen rabi 6 neh? Iya, aku nek sak umurane garwane bose emoh. Lah terus Golek seleramu Golek sing nom neh. umur piro? Wis TK. Paut ngingoni ngantek tuwa. Dadi TK kono jek pol cilik lho, Pak. lha iya kono wis 17 tahun aku wis mati. Kecilikan iso. Lah gen gaul Lah ndadekke kusumaning ati. Iya. Terus kasih lagu yang berjudul Kusumaning Ati. kok berjudal piye to, Pak? Pak. Lah apa? Berjudul. Iku ora nek kanggo wong wedok siji. Lah iku pirang-pirang ya berjudal. Ya wis sing waras sing Iso ngalah. ta ora? Sing waras ngalah. Padahal iki bento kabeh. Yo kene sing ngalah. Lagu Kusumaning Ati. Kusumaning Ati. Oke, kalau gitu kita persembahkan satu lagunya Kusumaning Ati yang mana bareng bersama Ketoprak Wahyu Manggolo yang disponsori oleh Karak Pemean
suaramu kaya ning jero gendong. Iku karake sapa to yo ketawan kok ora dientas-entas lho. Barno. Merusak pemandangan kok Cak. Gak engko nek lali do diadahi. Tambah udan. Oh tambah udan lho. Lho, tapi nggih mbluro dan deres percaya kula. Wong niki wau kancane kula pun ditelepon kula. Padahal gak duwe nomorku kok iso telepon niku piye? Niku piye ceritane? Dikandani nek daerah niki lek mulai Songkel Mereng mengidul niku apa wetenge ra umum. Ayo alas. Terus sing mengetan niku mulai ndi trembes ngetan terus niku mriku. Wah, dalane menggak-menggok. Nggih. Iku tara yo ancen dalane menggak-menggok kok. Iya. Lah kowe nek ning Surabaya tekan Tuban menggok ping pira? Ya ora iso ngitung. Lah apa kok ngitung barang? Lah pertigaan iki lho akeh. Lho aku takok menggokan kok lah apa pertigaan. Lah ya jenenge dalan menggok iki ya akeh. Ya mak loro tok. Lho kok iso loro tok iku? Ya menggok ngiwa karo menggok nengen, mosok kowe baru menggok kenceng ora ono. Ya ana sitone. Apa? Karo menggok diasem ngono. Gregeten ae aku. Kok gak digoreng ae, Lek? Alah bakar ae kok. Wong ket mau kok srekalan ae. Lah iya. Kowe iki lho apa kok iso? Kok malah pecingisan. Lah aku omongan enak-enak malah sampe digoreng. Caku akeh ane to ya. Goreng ya ben kok iso. Trek cah musik cah matane. Kusumane ngati bawani pira le? Ya langsung nggih. Soale bawa niki dereng medal. Tesih 2 minggu engkas bawa. Bawa sapa kuwi? Bawa Purnomo iku ndik nganane kan nyolong ndok pitik. Lho teko ndok neh. Iya kowe nyawang omahe Mbak Subaidah. Subaidah. Baita yuk monggo. Kusumaning ati. Alhamdulillah. Aku kuwatirku sesuk nek main ning ngene Cus gak lucu kaya iki terus kacau iki. Yuk, kudu maning ngati. Lelon ya. Turu. Kita goyang lagi, bro. RHS Production. WM Audio lagi.
Mas tapi jan penak tenan. Bocah iki anggere apal aneh-aneh. Gak apal do inget-ingetan kancane. Nggih, Yes. spesial kusumane ngati sampun. Yes. Iya. Tambah napa setunggal mawon? Non. Bapak bro sampeyan mek Mas. Tambah napa? Non? Niku lho sing anu sing digawe lho, ngersake napa, Bu? Kitir sumilir. Napa, Mbak? Sekti. Oh, ngersake sekti. Sekti biasanya ning kono-kono pira, Pak? 50. Lah nek ning kene. Mbah entuk mbah ora. Allahumma dikei Allahumma. Sekti spesial kanggo Sekti. dulur wedok. Mbak Kitir sumilir sampeyan ae ning nggone Mbak Cus ya. Ning daleme anu Mas To. Ora sedeng lali ya kok bingung. Aku diame Mbak Ajar. Sekti. Sekti Mandraguna. Apa bro sapa? Spesial ugi kagem Babosiban. Oh, apa bro? Ndi duwike tak trene? Emah engko mbok seliringno. Menapa Pak Bro nadane wi ku mbok. Yo! Sesandingan aku terjeruk senajan wong tuwa merengke ombak gede tak seberani banjir bandang tak kaki pantai aku kowe iso dadi siji aku
Nggih, dua tembang lagu sampun kita kasih. Semoga terhibur. Lah, wis ora ketang piye. Ke wis bar masak ta urung, Dik? Wis cawis. Iki ngene. Iya, Pak. Aku kowe rak wis ketok sugih kabeh. Ya. Ning aku ijeh gak marem. Gak marem piye? Aku tak nyepakno ubur rampen. Iki aku ape ngepet ning omahe Pak Lurah. Pak Lurah kan sugih. Engko nek lurah tak kepet bandane entek, mesti penduduke do bingung, terus Pak Lurah dipecat. Aku dadi lurah, kowe dadi Bu Lurah. Ye. Ya, Ya. ya cocok. Wis kowe jagong karo anakmu, aku tak nyepakno ubur rampe. Ah, boleh, Pak Sugih. Piye le rasane dadi anake wong sugih? Rasane dadi anake wong sugih iki tak rasa-rasano kepenak, Mbok. Nah, Tinimbang biyen uripe awak dhewe ya melarat. aku yo aku mbok sampe yo ono ndak-ndakane to le tambah ayu ta. Ana unda-undakane. Wah, Saiki aku sandangane kanggo sampean. hidup lho le, mripatku sewengi ra iso melek. Belalak. Ayo, biasane wedakane ora kelakon lho iki wedakan kandel. Ana tamu, Mbok. Kamu sapa? Sapa kok dere-dere mlakune? Dek, ada napa? Belum. Siapa? Welas. Wah, piye kabare, Pak? Wah, kabare ora bener, Nduk. Ora bener piye? Iki simbah kae to, Mbok? Heeh, sembah kakung mulai. Oh, alah tak kira mau ora simbah. Lah kira sapa? Lah tak kira iki wong liya. Lah saiki dandanane ngene. Beda karo biyen nalika aku cilik lho, Mbok. Iya lho. Iki sapa ta iki? Kira ya putumu to, Pak. Sing mbok kandhut Heeh. gantenge kok kaya ngene. Moga-moga, Mbah. Wah, iya. Monggo mriki, Mbah. Ngene ya. Siapa? Cap. Walah, omah kok dilae kok. Pirang-pirang. Piri, iki mau mbok pirang atus juta. Itu Ayo. bojoku. Bojomu ta iki? Omahku ana kolam renange, Pak. Josa? Wah, kudu adus ae kari marono ya. Iya. Wah, Bojo aku wah. nak pegel karo bojoku ya tak sulupna. Sopo iki, Mas? Iya, Pak. Iki sopo? Ora tuang. Marotua sopo? Bapak Mas Blodo. Loh, kowe dok. Aja ngono. Hei, Nomor tua sing sopan, Bapak. marotua wis ketoke ndelok bodine wis malaria kok. Kok malah lihat apa? Penyakit bondo entek ora malaria. Oh, marah. Mantuku. Oh, ora iso, aku sugih. Aku wis gak duwe marotua. Marotuaku mati dikletak kiri. Mantuku. No. Kowe kok ngakoni aku mantu? Merga welas ki anakku. Sing ngomong sapa? Aku. Aku kawin karo Welas ora omong kowe. Dadi aku gak duwe mara tauwa. Iki putuku. Sing ameh mbok pecotot saiki dadi gantenge ngono. Piye? Nganti aku lairan metu lare. Tak budek. Aja ngono sing sopan, Akak. Ora iso, Mas. Ngene. Kowe nek ngaku aku mantumu ana syarate.
Syarate apa? Kowe angger iso sugih sewengi iki. Sugih ngluwehi bandaku. Lagi tak aku mara tuwa. Lho. Nggih. Melehno sampean. Senjata makan tuan. Lah biyen ki rak kowe tak omongi ngono. Ya, Buktine kowe saiki iso sugih. sugih. Alhamdulillah. Tegese kowe iku dadi mantuku. Zaman biyen sampean rak sugih. Ha. Aku sing mlarat. Ha. Aku gak mbok akoni mantu perkara mlarat. Lah, Saiki aku sing sugih sampean maratuaku. Ora tak akoni maratuwa mergo sing sugih. Aku kowe sing mlarat. No. Aja linggih. Kursi kurang regane? Lho kok gak ora sing tuku kowe? Kursi iki sing tuku kowe kok gak ora regane? iki kayak mbok colong. Sing kandha nyolong sapa? Aja didemek. Nek didemek licet. Nduk, Iya, Pak. Welas! Sing Aja ngono, Kak. kowe ra ndek, Pak. nduk, Ndak, nduk. Ayo mulai. tak omong karo kowe, Iya, Pak. ya pancen kabeh iki salahku. Nalikane biyen kowe ora terus tak tampa. Mbah elek, mbah apik, mbah sugih, mbah mlarat. Neng wong pancen kowe wis tresna teges iki dalaning uripmu. Ora usah mikir aku ya. Adol susah. Adol sedih. Aku ben menyerno. Aku ben sakit. Nek menawa pancen iki dalane urip kang bahagia mulya karo pilihanmu. Mergo aku wis ora diakoni maratuwa, ora dadi boyo pangan. Lah dadi boyo apa? Aku tak blas. Sing ngongkon rene sapa? Aja, Pak. Jaga. Blas! Engko nek rampung keramik sing didaki Pak Ampel banyu anget. Oh, Sandalem jepit wis mbok dol. Iki lho, Sabar ya, Mbah. iki malah mbok jenengno sabar. Mbah iki mat glodok. Cung, iki wong tuwa ya, Cung. Sing kandha iku bocah cilik sapa? Lah kok mbok seneni rasake kowe? Saake apane kowe marai go ngerti nalika ning wetenge mbokmu? Aku disiho. sia-sia. Nganti atiku kerontoh. Rangka-rangka. Mbokem dikongkon mulih kowe ning jero weteng ame dipecotot mentala kowe. Amen ndi? Lah ning kamar. Kamar. Wis ning guri mangan sik ya, Pak ya. Mangan apa? Titip beras. Aja ngono tak kasake. Kowe iki aja mirip-mirip. Iki engko nek ngepel malah kakean. Ko! Karono iki kok nek ngepel kakean wis tidak kabeh sesuk tak bongkar. Ngalih ning Kudus sesuk. Lihat. Apa kowe njaluk tak bedil? Nduk, Alah! Paham wis keweleh ras. Mulai ya keweleh nek kebacut. Lho kok kebacut? Jeneng wong tuwa karo anak ki piye? Ben ngrasakno kaya sing tak rasakno mbiyen. Nek janjine ora ngono, meleh-meleh ki ora nganti kebangetan ngono. Lah terus. Jeneng ngono ki ya sakake. Nek aku mesakno karo bapak, aku sumusul karo bapak. Ora masalah. Bojo minggat anak lunga ora masalah. Golek wedokan jaba. Nikah
petinggi bosok iki. Kaget kandhane ora penting dene ngerti keluargane sugih. Ayo lho. Sah, tangane kok ora iso obah piye? Yo setruk. Tangane malah kaku. Kaya Bitcoin. Setruke umat. Tangane malah kaku iki piye? Piye kabare? Dok, Ora iso noleh iki. Wah, setruk tenan. Iso omong apa ora kok? Lah jek pijeti. aja kok dongakno ngono aku iku iso ono ae kok. Guys, Pikirane mari. Piye? Kabare piye? Percaya kowe Iki saiki. takoni malah unjal. Lah ora tenan to. Enggak Wirangan to. bener omongane. Lah iya kan. Bayan karo petengan. Lah iya. Piye? Mantuku saiki sugih mah gila-gila. Ngungkuli kowe. Kok malah trima ngungkuli. Jero omah niku mawon sakniki ana banyune. Lho omah kono banyune Ono banjiran. kolane. Kebanjiran apa piye? Taman. Wih, taman sing ono banyune. Kolam. Wih. Ya iya. Ngono kok ora percaya kowe, Duwe apa meneh? Keduweane apa meneh? Terus apa-apa dilah teng kelilip nok dhuwure omah iku pirang-pirang. Lho kok iki? Balah. Pamer. Kok pamer? Lah iki nyatane wis didik. Lho, lah yo kok anjuk nang kene. Tot. Kono-kono juru ono. Kene sono disiki. Lah pitekno pripun? Lho, neng jebul ngoten niku wonten siji Pak Inggi. Apa? Iki apa? Rumangsa gelo atine kula. Lah perkarane apa? Biyen niku nate tak nyek merga kahanane mlarat. Kula uneni, nek ancen kowe suwengi iki kuat sugih ngungkuli aku, kowe tak pek mantu. Batin kula niku rak ben mergawe. Saiki. Sugih aku kok Ujug-ujug suwengi iki iso sugih niku larah-larahe kepripun kula nggih mboten ngerti. Lah jane mergawene iki apa? nyambut gawene. Sing roh sapa? Ndak ngerampok napa pripun? Anak kula ayu to. Iya, percaya. Lah iku sapa iku? Putu kula. Ganteng to. Mbae ganteng engen. Iya percaya, aku percaya. Gleleng. Gleleng. Wah, akhirnya bojone anyar kok polahe akeh iki. Pak, aku jarang ngapura ya. Nanti sampean ditunduk koyo ngono. Janjane sing marahi sampean marat iki ya bojoku. Sik. Tembungmu sing marahi melarat bapakmu kok bojomu iki? Lah ngeten niku, bojone kula niku mek pesugihan babi ngepet. Lho, nek amek pesugihan babi ngepet iku mesti anakmu sesuk nggo lebon. Lho. Aja melu kowe. Aku ya ora melu, Kang Sendor dhewe sing mek. Berarti nganti bapakmu melarat iki Sing mergo dikepet coba kabeh. Iki sing dikepet bapak. lho, Wah, anu. gadan entek dikepet mantumu dhewe. Mula dunyane entek kabeh. Lah iki sing pungkasan malah medeni. Oh medeni piye? Lah bengi iki Kang Sendor ape ngepet nang omahe Pak Lurah. Wis, kono Iya, sing lho, melarat Nak. kelok melarat. Sik to. Sing melarat kelok melarat. Bengi iki bojomu arep Ngepet ning ngene sama omahe sampean. bandangku arep dikepet. Iya. Mateng aku njaluk tulung. Ana anggotaku. Lho, iki. Aku njaluk tulung aku iki. Rene wonten karene kados ngaten.
Langkung prawi iki nggih matur mawon. Matur karo sapa? Nduran no. Jaluk sabiyanku. Nggih. Mengke ngeten nek ngoten. Lapor nggih lapor. Ning Nduk, kowe jeng ngakoni aku bapakmu to. Nanti besok sampean tetep wong tuaku. Nek reti kahanane kaya ngono, ora usah balik nemoni bojomu. Terus Bali ning omahe bapak anakmu jak tak urusane bojomu. hati-hati ya Pak. Ayo Lapor. Mulosari. Jare kowe iki sapa? Apa dosa lan luputku nganti kowe bradat marang aku lan sedulur? Kondrodahana Hadipati ana ing Kadipaten Mekokan. Yo kene nganti aku meradat kawan. Merga lara atiku. Merga Kang Mas Kurikula semono nglamar. Utampe nganti peperangan gedhe. Kang Masku Hadipati Tondro Kusumo temekaning pati lara atiku kangge mbales lara atiku kuwe tak bradat saka kula kencana pamrihku satenane kuwe bakal tak pateni reneng kuwe bocah wadon dina iki ben padha-padha lara atine wong tuamu ben padha ngrasake lara atiku kuwe tak prawoso ning pawan iki. Sawoy. Rawung ki. Aku Wirasangka. tenane Kumulosari lan Kumulowati. Kae kalebu kadang. Oh. Dadi kuwe kang mateni Kang Masku Candra Kusumo. Ora tak selaki merga saka patrap lan tumindai kadangmu sing gasruh adreng kekarepane pengen mbayang kadangku Kumulosari lan Kumulowati. Reneng kang mateni Kang Masku dina iki utang pati kudu nyaur pati. Kowe kudu mati sungan. Kadangmu ayo legane ati. Tak kira saiki ora ono beboyo. Ayo bebarengan bali ono kula secono. Pangeran Si sami kah. leresan kula pinanggih panjenengan wonten mriki. Upaminipun boten kula badhe sowan Kok kebenaran mapane ngono. kula badhe nuwun sabiyantu. Sabiyantu Perkasro. Desa Gading niku geger jeng Geger. pangeran. Desa Gading menika geger. Nuwun sewu saderengipun. Tenanipun panjenengan sedaya niku sinten? Kula petinggi Kula cari Saya tetengan. Warga. Lah kula sing ra duwe pangkat dhewe. Nggih nyuwun sewu. Lho, kancane diandane mbari-mbari iku abang-abang bari jiwa to Sentoloyo. sentoyo. Nggih pancen paringane Gusti niku kula kahanane ngene to ning rak sugih. Biyen Sakniki dipangan Bathara Kala. Mantu kula. kenging napa pantun jenengan? Niki Painggi sing ajeng ngomong. Pripun, Pak? Kula nyuwun sabiyantunipun ndoro-ndoro saking pundi jenengan? Pura Kentana. Dusun kula geger perkawis babi ngepet niku. Perkasipun Kados pundi carane kula saged nyepeng? Menawi kula nyepeng anane babi ngepet, kula mboten saged. Nanging kula namung saged maringi srana. lajeng jasmanipun kados Sananipun
ingkang badhe dipun kepet niku griyane Lah niki Pak iya kula. Oh, griyane panjenengan. Nggih. Griyane panjenengan mangke dalu, nggih. Niku disiwer. Tegese dipun sangga. Ngoten nggih. Menawi mangkenipun babi ngepet lumebet wonten ing griyane sampeyan, gampang anggonipun rembuk. Nah, seranane kados ngaten. Cocok. Nah, mila saiki menika sedaya warga-warga panjenengan dipun kempalaken sinten mangkenipun ingkang dipun subriyani pinangka dados babi ngepet menika kedah dipun sangga. Oh, ngaten. Ya kalih niki nang ngatur anu sinten? Nah, niki sedaya kadang-kadang kula saking Purwokerto. Awit saking patrapipun Hadipati saking Mega Gantang. Dipun bradat saking Taman Pamargi Putri. Ngantos keplayu wonten ing satengah margi punika. Bila saya menika kula suwun, monggo sesarengan wonten ing romo panjenengan. Ayo, Dok. Omahe petinggi sepi. Bandane mesti akeh tak golekane sing anyep. Ora ana sing anyep kok anyep kabeh. Duwike ndak dicelikno lho. Gambar tak kira tenan. Yes. Masa borong mbah ning ndi papan dununge. Omahe petinggi tak kepet bandane tak kelumpukno. Ngajar. Sowo sing gawe geger kok mlete. Dibuka. Sopo iki? Kenapa? Buka sandasku iki lho. Ana kawate. Ono. Iya. Ayo, Silarat. balekno bandaku. Urung kena iki. Mas Dodok, iki lho wis kecekel. Mohon kecebang. Nah, Rasa tak jipe Kenal wong iki ora? Loh, kowe tro. kowe tro nganggur. kowe to. Lho, mat glodik. Glodik. Lah iku maratuamu jaluk tak tungkak piye? Ayo. Terus naik sedikit. Aduh, sudah kuat. Sudah kuat. Muala pengingisan Rayu karo. Lah niki kula kok dicekel ana napa? Gara-gara kowe Bandaku kok. mek pesugihan babi ngepet warga ning desa Gading do kelangan gara-gara kowe. Dereng entuk. Kandhane sapa? Nang mahku wis tutup kowe. Kowe ora usah kelak. Ban banjur lakone ngene lho, Ban. Lah terus niki kula tak ngepet meleh. Nglebokno pahukuman. Punadili. Negara iki ono Ngaten nggih. mengko bakal tak atur ngene iki aja. Atus ngaten nggih. Monggo. Sangare cak. Sangar piye? Niki sapa niku? Nganggo tato kabeh. Ratu tato. Panguwasa ana ing kraton Purwokerto. Oh, Nyembah ratu kuwi. Ratu kuwi gratis kok kuwi kok. Ratu Gusti. Gustiku. Oh, Ora ngono kene kok. Padha geger. Wong siji kok kroyok sakmene akeh. Lah kedoran desake. wong kurang ajar. Kurang ajare yo ngendi? Kula dikepet. Aja teng guyu kowe. Lagi iki lho, ratu minyake kok ambune balsem. Ora ngaten, Ndoro. Kurang ajar. Niki sendor niki
sakniki dadi wong sugih mergo piyambake. Dadi babi ngepet. Kesugihan babi ngepet. Lah sing dikepet bandane maratuwa kula. Lah niki ajeng ngepet bondo kula presiden. Lah kok ora sido lah, Pak. Lah ampun konangan. Kepet sik. Oh, ngono. Akeh kepet. Kowe kok iso isamu. Nggih, nggih. Bondo donyane maratuwamu kok tok kepet tok entake. Nggih. Arep nggo apa? Nggih mulyakno anake kalih putune. Ya ora apa-apa digo mulyake anakmu. Oh, wakek anu. Suwau niku mboten wonten. Lah piye? Wong kere macukule bale-bale longan kuwi kok malah langsung mawon gawa anak kula gawa lunga. Lho dimetengi ngoten. Anakmu digo minggat. Nggih. Dimetengi. Nggih. Bocah kurang ajar. Lah ampun padha senenge kula ameh omong niku mboten angsal anake mergo mesti mboten entuk. Mergo piyambake niku tiyang sugih. Oh, mesti ra eno. Mboten angsal. Kowe yo ngono. Napa? Golek mantu yo pilih-pilih. Nek anakmu Lah ora pilih-pilih niku pripun? Apa ana wong tuwa kok mentolo ngetno anake nek ora kuat mangan penggaweane niku mung ngemis. monggo anakmu yo wis seneng. Nggih. Ya bandamu akeh arep mbok nggo apa? Nah, Kita paring mana? Lah iya. Nek lak aja ngepet. Aku dikepet. Iki kowe salahmu ning kene. lah kula jaluk terang-terangan mboten angsal. Nek karepe kula bandane ditibakno anake, Heeh. diwakokno, Iya. panjenengane kula ingoni. Ngono lho karepe mantumu jane ya Ratune dadi genti ae, ratu iki rada ngebari kok. Ratu kok anut sing ngomong yo. Jenengan niku pripun? Pokoke sing wigati kula mboten lila. Aku ora lila. Perkara bekakas iki ngepet kula. Bondo dunyane balekno. Tesih. Malah mpun kula walik nama jengene anake piyambake. Kok niku ora kuwaketane ngono. Sik. Nganti kowe iki minta kepet bener jalarane. Nggih. Mesti lara atimu. Mangkel kula. Perkarane apa? Perkarane niku kula mpun duwe anak. Iya. Bojone kula meteng. Iya. Ajeng lairno dereng gadah napa-napa. Lah kula disia-sia. Hmm. Diakoni mantu, waton iso sugih. Sugihe ngluwi bandane mat glodok. Wekdale sewengi iki. Ayo bener maratuwamu. Lho kok ngoten? Lah ketoprak ayo bengi iki kok. Wong sesuk wis ngalih kudus kok. Lah ora sewengi iki terus ganti kapan? Kapan jajal? Jane ya aja dintekno sewengi iki. Lah terus Ditutupno ning omahe Mas Toler. Sampeyan lakoni ajeg ngono. Kok kesuwen lah apa lho September. Beda. Tunggu bar sesuk nang gone Sutri. Wakek aneh. Bar sesuk. Yo kaduhan rono nenek somben nek karek ngadep rono. ngene Pripun? bondo donya sing mbok jupo sing mbok Nggih. kepet kuwi aja mbok gunake. Mboten. Mergo kuwi dudu hakmu. Nggih. Lan meneh anakmu wis kebaca seneng, saya meneh wis metu putune. Nah, nggih. Wis lelake arep duwe mantu elek kene ya wis ora apa-apa. Apa-apa. Nggih, kula janipun mboten pilah-pilah. Mboten milah-milih sapa dadi mantune kula, Ndara. Karepe kula omongi ngoten niku ora ben gelem gombrigah atine, ben gelem nyambut gawe liyane ngemis. Ngoten lho karepe kula. Ah, kuwi karepe marang ki bener. Nggih, tapi kula Nyambut nggih gawe kok bingung. ngemis ki ora apik. Timbangane ngemis. Kalau nyolong, Lho. Kalau jaluk maratuwa. kalau jaluk maratuwa Mas. Jaluk ditukak aja. Gawe untuk ngemis timbangane ngemis kuwi. Ngemis kuwi padha karo kowe njejaluk. Nggih, nggih. Kowe becik glotak glatuk nyambut gawe. Nyambut Apa gawe. anane entuk sithik ya ora apa-apa. Nggih, nggih. Sing penting Nyambut mbok gawe nggih, syukuri. kula syukurane. Nah, perkara iki aja dibaleni meneh. Mboten, mboten. Ya. Penting kowe wis nglenggono. Nggih, nglenggono kula. Mantumu ya ora ngentekke bondo donyane malah diklumpukke kanggo nyukupi kebutuhane anak lan putumu. Nggih, nggih. Kula kandhek kuwi mengko ayo bareng-bareng dirembuk ning omah sing apik. Nggih. Saiki mergo wektune wis yamene. Nggih. Ketoprak ayo do dibari. Pawiatan sampun paripurna.